Bagung dari jangkain tawan masih bagian ke pinjal-pinjal ke berapa-apa. Waduh hebat gong dari jangkain tawan gong. Waduh ganteng temennya gong. Dari jangkain tawan ambune memambu kecok kecok diambung-ambungan cungur. Mulanya aja wani kelawan aku dua ilmu simpenan wani dengan aku tak tembiling mengok yang si mengok. Ayo dia tepi jangan tawan dia tepi ter tinggal nonton Bagong singa tepi bangga Bagong menang sirane ngomongnya hidup Bagong hidup Bagong. Mbak tukang barak musuh aku sembelah sembelah limpia deh ngoyak ngoyak kan dia kebun kacang umpama deh. Sembelah sembelah limpia pantas mas pantes luas disonangi seminggu mah masuk kelingan seminggu masuk kelingan alah kaya kebaya aku jalan suka kalian bang kalian bang kertas kertas kabur kanginan sepi bane wong becikna kayak kelingan kayak kelingan Bapak Asmun kuning si makan tuan rumah kelingan baik kenal manu alah jangan suka rokok di sansu belinya di belinya di kota Jakarta jangan suka terburu aku sebelum bukti dan nyata bukti dan nyata aku bukti dan nyata kalang cilik sabak dan kayak seri gandang sandiwara jogetnya kacang sudah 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 semedot rasa nengati semedot rasa nengati semedot rasa nengati sabarilen masa batoya aja bal pegat balen mantakan ma mantakan untuk pekaya yeah.
Merandi, Merandi, aja lo mami. Minang kene tuan rumah dewe. Kang Jaya, bos Petinada. Wah, lape manggoli. Azale bekas tukang diesel. Pokok cedek pembuangan. Hei cebagong, hei cebagong, hei cebagong. Curah. Tegesak ngomong kan dinginin, tegesak ngomong kan dingin. Jangan suka makan ketimun. Ketimun mah, ketimun banyak ketanya. Jangan suka bubur ngelamun, ngelamun mah, ngelamun rusak badannya. Bontang petang, kepala bucah, ngelamun mah, ngelamun asal enak. Bukil kali runtah dermaga, bok durung tekan waktune, bok durung tekan waktune. Asih menom tua tangguh. Hebat, sampai garuk gaca mundur. Jarakun jaluk apa dituruti mangsa burunga. Paling dalangnya disogok kunyuk. Baka garuk gaca wayang menangan. Masa balani mama gilirannya garuk gaca ada kalah. Yang baka garut gaca mah wong nonton gak pada nyaksini kamu. Baka perang bilo kalah bayang banyian. Apa maning kanggonin ing cikedung. Baka garut gaca kalah kau nih ketepes pada mungganing panggung. Kali ngomongin Mang Dayang, masa bayang garut gaca kalah atau baningan? Nyah orang kau jisam sini rombus. Kalah gak bisa dimenang namanya. Barang gini giliran di balanin mama kalah gelak si ngalok-ngalok ikunyu. Kunyu berocok terai kayak parut. Dua ya sirah kang bakal ngadepi bagung tak bikin jasih. Senajan saking senengnya ga, aja lepas kontrol. Apa sih keren? Masa Sena joget? Bukan dialog-alog, gue ngerti. Sing bengin ga, Gusti Jaya Sena mah belok joget.
ya mangkono soten senae senare yang palsu ya cuman ingin kun Gusti Jaya senya Gusti Dharma Kusuma bisa joget bakal palsu mah. Oh iya ya gong ya mbuh nyong kaget bae duga aku bakal wayan dupak baksa bayana sepinjal. Yo ya keder lagi ning setinggi sawah keder kan ngomong takbiran. Dien alasannya kena kelawar. Kelawar saking pengen nabui tak tok tak tok. Nabui papan. Ai ke mana nabui tower kah? Ngejua hujar. Masa mama sira kalah kena bocah kaya bibit yang belentung. Mama mamong parak-parak kebokat bagongnya dari dorna. Mangka anak lakon dorna kembar. Ayo tinggal Gusti Arjuna. Kurang ajar Bagong musisi maju kangbar. Beli bakal tak tinggal melayu majikan. Balas. Masa mukulnya bisa gulakan mbak sih gong tadi bet-bet baik melas kering majikan kesayangannya bapak ya bagian majikan bagian kesayangan ya bohongan salah udah diajar bakal Gusti Arjuna diajar toli mati rangda pirang-pirang rangda kering apa sih Gusti Arjuna iki garwane 144 kuning rangda kabe ya usah kali-kali kudu dipai pelajaran ajarin ngono kering majikan melayu meni majikan warung pojok perangai maju terus pantang mundur ela mati mati korban jiwa aku wong pada kelingan masaan aku wong pada kedanan pelayan ora kalen kesopanan ning sekabe para langganan yen balik tas jalan-jalan mingguan iya pokoknya tas hajian. Nah konon hidup bagong hidup bagong wah dulu nampak yang ini kagong lelelele wah ngejebuling got kenalan wah sepatunya kan siji ya tobat dendengi sega-sega goreng yami rebus daging
sing gede-gede. Aduh, kopi nih ya aduh, aduh bu kate, aduh bu kate, aduh manisnya persis kayak pelayanan. Apa kering gemuyu ku kering? Gemuyu kayak wong ampak. Baikan dijaya. Ya gong. Ngaku nama ilmu simpenan. Keling-eling mangka eling. Apa sih kering? Ya baikan dijaya. Anak satria metusing badan ira. Iya kini kering. Kini sing mancing ini kering kering. Iya. Aja ilok umbar nafsu. Njak hilang kering. Nang sebisa mabur mendem. Sampai mimisan kering. Regane kang ketempuan. Nang sira madiwara wis petu. Bagong Astra Jingga. Naon? Paham ngisun. Paham. Sapa embu. Bok gedung ketemu guri. Bu nangor gendera war tabu-tabu. Kanda bari. Kadiran duwe HP, waro waro riang duwe HP. Isun diwanirat. Sang yang punggung, sang yang antaga. Watoko, bener. Suhun wa. Duh, sampai kejelengkang. Nah, kudu kaya konyen wa. Bakal bongkar sedulur kita di pasar, tengah di larannya, tengah di larannya, tengah pati ini. Ngomongnya ruwet temen. Bagong, ayo ditemani bapak nih dek. Mau geneng kedewatan sudah layak. Sekali-kali betara guru kudu dipai pelajaran. Aja ngalah bay. Bila perlu betara guru diturunakan. Mangko sing dari pimpinan yang dewa sira, sing dari wakilnya cungkring. Jadi jaga kering aja jenggungi bay kering. Endas gini kering. Bayangan riang panggung gak dijenggungi bay. Bayangan sering pelinga pelingo. Saking senengnya guru gong. Ya saya pak, pokoknya memang guru beli turun jabatan diajar pak. Bener. Semar, isun kakangira sang yang punggung antaga Semar. Ya kak, gebok laras Semar sepelok. Angin isun beriwing ya kak. Silar, silar. Tekaning waktu wis ninggang mah tekaning mangsa maning baitan ning endi tempat
kenai bagena do dijujuk mangsa burung la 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 ketumbar mungging mincukan sambat sambat maka ya gantaran Allah ini sing lepak parane banyu wong bener pasti kedengar wong malah pasti ketara wong becik mah wong becik pasti ketipu kacan paling jalar sana jan sampai anado kaya katun maning bayangan nah dami cukul maning leleran yen pandur kula melune yantan di kolam elemu namun putih maning baitan mingin di tempat penai bagian aku dicucuk mang mangsa burung yang Pandawa Drona saking sase melayu sampai cincin sarung sampai ke dakom-dakom sepatunya kantun sesijar sini ke kewala ganti ya Kang Winus ucap palaniki wonten dateng Gunung Parasuk wonten pendeta sepuh Kang Siwep metekang meteking mangan brabagan kayu aking tetap ngetapi rambut astana kerap sedekap sinuku tunggal sedekap tangane sinuku sikile tunggal sewiji matine pancadriya pancelime driya angen-angen matine barang kang lima pangambu pangrungu paningal pangucap bawaras matine paningal anak yang ditinggal ora den tingali matine pangrungu anak rungu ora den rungokna matine pangucap anak ucap ora den ucapaken matine pangrasa anak rasa ora den lasak sinujut anadda anaddu anadda wong jaluk anaddu wong liang sukmaras saking lawas semangun tapa sampai badannya dirambat ini suket lawat jubahnya tambal tepung kang artine tambal tepung iki tambalannya warna-warni ana ireng ana putih ana abang ana coklat lan iki dugining dewa kamanusan minulya nalendra sri Betara Kresna penting petak palawijang lamun rasane ngati ngelamun rasane ngati najan dilali-lali masih yang gerara lali tambah lawas gula kelingan tambah lawas gula
ringan. Saksana kuat gara sabdanipun Kresnawa. Wonten pepatah jenangkrang munggiang sedak nyuwun agung-agung mangapunten kula mahayogi. Lan konjuk sembah baktos kula jandika tampi. Bila kula dianggap kelepatan, bila kula dianggap kumelancang wantun ganggu datang mesuh berata panjenengan. Kula ningali kepakemogan lupian, kula angsal petunjuk. Kang saged ngakuraken pukulun Rama Betara Guru uga Kakang Semar kang emutaken iwal panjenengan. Pinandita kang siwep mesuh berata pendita sabdane nyata resi kang sugi pangarti wiku pinunjuleng ilmu begawan kang tiyang nyukani pandoman. Mangga lubara saking mesuh berata panjenengan. Arti yang mangun ta peniki ya gampang dibaleni maning gampang diulangi man. Kakang Semar badhe mangkat haji, badhe mangkat dateng tanah suci Mekah. Rama Guru ngalang-alangi. Dianggepe Kakang Semar mangkat haji niki ngrendhakaken nama kesangyangan, jatuhaken nama baike Rama Kolipaeng di. Karena dianggap sang yang kalawan ajaran yang Nabi niki beli akur ibarat lengak lawan banyu dikembul tetep pisah. Kula nyuwun jatos pitulung marang panjenengan. Tiang gamal amal iki boten amal dunya mawon, ilmu, tenaga, pemikiran kedah den amalaken. Yen boten diamalaken laksana kekayon kang mergu godonge singla. Kula nyuwun tulung iki. Wong bener pasti ketengar. Wong elek pasti ketara, wong becik pasti ketitik. Bagi ngadang kaya ngapa ketengar mah. Mangsa hurungan kuningan. Sabarilan sabatoya aja baik ma pegat balet. Aja baik pegat balet mantakan ma. Untuk kekaya mantakan untuk kekaya mantakan untuk kekaya. Nyuwun pangapunten panjenengan lubar kenging kula. Wajar baka wong istu atau ngorokan ting geremet gatel bay. Namun bukti maning bayitan. Ningen di tempat junai. Bagi nado dijujuk mang sawungan. Yen tak tugatan pemenawa terkapi nanggi nyata tak dali mangsa ngakuat lamun bisa laki kresna dewa kamanusan inggi panas tu singora dinyana-nyana panjenengan sinten Resi Rohman Penejat. Jadi kresna ngelubar masuk beratan isun isun kongkon dame Semar lawan Betara Guru
eman-eman. Inggih leres. Semar mangkat haji Betara Guru we beli satuju. Pangestu. Dianggep be ngrusak nama baiknya Sang Hyang. Inggih. Asa menama tua tanggung. Minurut panjenengan sinten kang leres, sinten kang sawon? Kabeh gak bener, kabeh lakas sing salah. Sebab manusia iki langka sing ngakuini kesalahane ku. Jaluk apa dituruti? Ngakuini bener kabeh. Boleh nih wong karo sedulur zaman puluhan tahun beli aku rakur ngerebutaken ning kebenerane dewek-dewek. Dituruti mangsa rumah. Sejenis setan bagian perbuat jahat gak ngakuin ning kesalahane. Sejenis manusia semua nulis keweruan korupsi ini gak mungkin bang. Kacang dawawite agung. Lah, langkah selajengnya? Ya wis ayo Kresna, beberangan kelawan isun. Menawa isun bisa ngakurakan Betara Guru kelawan Semar. Yang langsung malah lencangan. Langsung malah lencangan prikil kali rentat remaga bok durung tekan matune bok durung bok durung tekan mangsane Sang Kuryang mata awanan ngedak-ngedak dayang sumbing rasa dan penasaran yang durung mah yang durung laksana diri yang durung laksana diri yang durung dadi sawiji pas kini mencari angin wis waktune gilir gumanti wis waktune gilir gumanti ana awan ana bengi ana awan ana bengi gentos kacarios ucapan ini kewonten datang ke Dewatan Suralaya datang balik marah cukup undamani lenggai pun kulipeng dewa Betara Guru Sang Hyang Manikmaya uga kebayanin dewa Narada dugini ngarjuna uga panembahan ingin sokali bisunduk tekani waktu bisnigang tekani mangsa. Sapa nandur pasti ngunduh sapa gawe ma pasti nganggo sapa gawe ma pasti nganggo kara kiri sang giri nata sang giri nata. Dan mangkana
astawangi mujaraken ya ning surya. Sang Tribuan, Sang Tribuan, Adi Guru, tinggal ada dugine Arjuna, dugine Pendita Dora, tapi ngalih kisurem, kayak kayaknya megagal, dengan gagal akan tujuannya Kakang Semar. Arjuna bagia, ulat tambira mapukulun, Drona bagia, mak ulat tambi mak. Priyawakmu tok perintah kongon gagalaken tujuannya Kakang Semar hasil apa ora bulan boten angsal damel keranten dibela ning Bagong-Bagong Dijaya sakti pelawira mandraguna. Jakentawan maju bisa dari Jakentawan palcu, Antarja maju bisa dari Antarja, Gadot Kaca bisa dari Gadot Gaca, Cena bisa dari Cena. Mulane kula beli parak-parak ning Bagong, watir Bagongnya dari Drona. Bagong kula dawi kalian Kiai Bramastra, Bramastra Tremblek. Sabet uhum pancaroba boten dirasa, kula boten mampu. Jadi Arjuna kalah kenang Bagong, Bagong bae. Pripun Adi Guru? Ya kudu ya kula sing turun tangan, kula kang bakal dame Kakang Semar, priben bae Kakang Semar aja langsung mangkat haji, aja sampe nurunaken derajate para sangyang, sangyang ora kena melu ning ajaran ning Nabi sing pengen gamusuhan. Bener beli kena akun bakal cemal si dan munggah haji tentunya sampian ki jatuh nama baiknya. Bisa-bisa rakyat kabe para raja-raja bisa dipercaya nih kolipain dewa jadi panutan sampian kenang apa ngurus Kakang Dewa beli bisa. Arjuna aja nih kono Arjuna Betara Guru aja kaget isun teka Betara Guru. Masuk nakir sore nakir, sing ditakir mah godong plasa, sing ditakir godong plasa. Lala, lala, masuk mikir sore mikir. Sing dipikir biru masa, kesuk mikir sore mikir, sing dipikir biru masa, sing dipikir kadang-kadang biru masa. Abdi alim kadayong bon
numpak koplat rek diguling. Abdi mrek dibong raja tapi jadi geri. Raja tapi maja digeri. Dia kunyuk bocah berocok, bocah kebel, bocah ruwet tak kamarnya. Alah, dap maning Drona, busur dap maning. Awas kering bagi-bagi ya kering. Ngajar Drona pasukan tuh meriki saja kakek, ping 16. Jadi bocah walu walu 16. Singora dinyananya. Siapa si Nadia? Kang nama ni ngadepan isu. Betara guru, neng sedulur tua dewek samar ya. Isu di togo, wijaman tercecawar agar. Oh, kakang sang yang punggung, roncut busana kang blesa. Kabeh kader mas lawase. Kami kedeng selawase. Kakang sang yang punggung, sampian kudu melu ning kula. Karena sampian karo kula niki sedulur tunggal Rama tunggal Ibu. Baka kelawan kakang sang yang mungut kakang Semar tunggal Rama sejen Ibu. Betara guru, najaning kono sedulur isun tunggal Rama tunggal Ibu bakal salah beli melu ning wong salah. Tunduk tekaning waktu. Semar sedulur tunggal Rama sejen Ibu, tapi bener tak elon. Eman nama Betara guru. Betara betah ning larak, betah ning kelakuan. Guru diguku kelawan ditiru. Masa sing ditiru perbuatan aneh orang bisa kanggo panutan. Nyan kuning jala gendong gawe wirang mening pikiran. Masa pimpinan ning dewa sirik dengki, tong boro karo wong sejen, karo sedulur tua. Ya memang bakal Betara guru iki kesebutnya ke Dewa Singa, Dewa perusak alam. Semar arep mangkat haji, kenang apa dialang-alang. Dume Semar duwe nama Sangyang. Betara guru, apa salah Sangyang melu ajaran yang Nabi? Ketumbar mungging wincuk. Apa Betara guru wis ngerasa bener, ngerasa suci? Apa wis jamin Betara guru yen kabeh melu ning ajaran ira bakal manjing ning swarga? Kita manusia tergantung amal kelawan perbuatan. Kepercayaan kabeh bagus tergantung kita sing ngamalaken. Krikil kali runtah dermaga dokur ka waktune. Isun tak kemene arep beresi akhlak ing Betara guru. Bakal wis ora kiyang dari pimpinan, ora mampu dari pimpinan turun jabatan. Kedewatan iki masih CS, masih barang sengketa. Sing kuasa ki wong telu, siji Betara guru, loro Semar, telu Isun. Turun jabatan sing bakal dari pimpinan ing Dewa Bagong sing dadi wakile Cungkring. Nah ono asem enam tua tanggung. Siap ring? Siap. Ajo kunyuk masa pimpinan ing Dewa jisikile bengkok, masa pimpinan ing Dewa jakaya blentung, tuli wakile mangsa iya sikile aneh sele. Ngomong tabak hari ini iya nah jumir ngomong jendela
Dimanyun-manyun akin jang ini. Bayam kemah ditandur di pinggir rumah. Tuli gasilan cak aja nak kuk bezik ini. Angel jadi ini jadi mengkel. Arjuna dewa timbalan kakang sang yang bumbung kakak togok tangkap maka ten semangat diarak dibopong beliau bawa baca iya pengen beliau apa yang wayang orang dibedjual dipadek baga betara guru wani roncot besana ajak iya ngongkon-ngongkon bay. Tunggu sedia. Ayo kakang narada dironcot bisa namaku. Utak urung sampian ngeroncot bisa nak kebayarin dewa. Maka tenis semangat. Drona arep roncot beli. Orang gawa salin. Mungung. Matuning jaba sang yang manik mai. Sang yang kanaka putra. Sang yang kacor. Sang yang kacor. Unyuk disegati boy. Metring jaba lupa kalau ketinggal. Ayo Arpendi. Apa dianggap Drona kuwi dening Sira? Dalang lawan. Drona ora wedi, ora paning Sira. Beli bakal ayo. Ayo. Tak rindik sing gure kunyuk. Menyung-menyung meneh aja nyawahinannya. Greng-greng. Gentenan greng. Wates bayakan mang dhuwur Sira, wates bayakan mengesor. Cungreng. Ngene bakal meteng. Iya iya lanang jebeteng. Bocah badak bae ku tukang gender demenane bli meteng-meteng ya. Ayo, diajar dulu. Semar bentroke manik maya kelawan sang yang punggung Semar enak-enak ba kambi abang nganggone pantes temu nyawangi larat
Keder kakak diperintah dengan sama guru kokon gagalakan tuh cuman kakak Semar Kresna ora sanggup eling-eling mangkani sebab mene sapa Kresna ngilari bantuan oleh petunjuk sing sangkala ogan lupian yen resi Rohman Peneja kang bakal ngakurakan kakang Semar lawan Ramak pukulun betara gitu. Ya ari bisa si ora ya coba-coba bae sakadari sun neling agen mabonten kula apa kula ku salah pengen munggah haji mangkat ing tanah suci Mekah eling-eling pengen memenuhi rukun Islam yang terakhir naik haji bagi yang mampu ulahku mampu nih senajan modale biayai sekedit teka sekedit patra wisara rabema mula sampu niat pengen lunga haji pengen mangkat ning tanah suci Semar Semar ke orang salah bagus tujuannya Semar Karabe kuning kembangnya tapi bener tindak salah tanduk bener Semar pengen munggah haji ya mung salah iki durung tekang waktu nek Mar pengen nek ke pati basa apa Semar ke tujuan di lunga haji kepengen oleh alam pengen dibeluk haji ya boten karena Allah kula kepengen mangkat haji rokok kenal Semar sayang pisan makalani Semar munggah haji tapi durung tekang waktune sebab Semar iki masih ngawula mong-mong turun maton mong-mong turun sekuter ngakalane ora bisa rembes sewang madu wijil yang kesumat titi semendana wari tutup gena dingin ngabula ning turun manon maka wis tutup nyan kuning jawa gendong sira bakal bihrat sebab menurut kanda cinarita siraki masih telung turunan maning ngamula ning putrane dimanyu mengkok yen wis akhirin perang Bratayuda Prabu Lare Prabu Parikesit ilangi Parikesit ngamula ning keturunan ane Prabu Jayadarma yagen Prabu Udayana kalong cilik sapa gedang ilangi Prabu Jayadarma ngawula maning ning keturunan ane arane Prabu Gendrayana ya Prabu Petunggulung lah ning kono Semar kelawan Togok bakal lebih karat sumedot rasane ati bakal nitis mengkok ning pejajahan bakal jadi putra ning Prabu Siliwangi
kangaran Raden Walang Sungsang lawan Nyi Larasantang. Walang Sungsang Semare Larasantang Togoge. Apa mulanya Togog dadi wadon? Apa berkelingan Semar waktu Togog disumpah waktu arep ngawula? Krikil kali ronta dermaga. Rupa blesak Semar kelawan Togog. Ningkono awal akhir. Tua dadi nom, nom dadi tua. Togog diajak ngawula ning Begawan Sakri nolak dume wong melarat. Bokar burung tekan waktune. Pengen ngawula ning wong sugih supaya wareg nyandang wareg mangan. Semar ning kono ngucap bakal wareg mangan wareg nyandang mong ketinggal ning dunya. Kaya pikirane wong wadon. Bakal wong wadon ibadah karone. Langkah wong wadon gelem digawa melarat. Pengennya ku nyandang, pengennya ku nganggo barang pelik-pelik, kepengen warak nyandang, warak mangan. Balung balai beli kacang toleng jalan. Bakawis jadi Raden Walang Sungsang Larasantang lah nembening kono sirap bakal bisa lunga haji. Pertama wong pulau Jawa sing bisa lunga haji nembesak awakmu Walang Sungsang lawan Larasantang malah numpaki ke perahu jebok nganggo karunge karung babut kanggo layar nuju ning tanah suci Mekah. Koko cendek pembuangan. Menurut kanda cinarita Raden Walang Sungsang munggah haji bakal oleh sorbannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegesaken namung kadingin ya yo mari percaya ning isun Semar iki mekangku pekeling-eling Semar durung waktune munggah haji sebab Semar masih mong-mong turun manon masih duwe nama sangyang. Semar kegugah batin. Iya ngucap sihir batin Semar aduh iya isun ngawula durung tekan waktu. Melolong mata munang sakecapri bisa ngucap. Sampeyan gaya tukang ramai sedurung-durunge pun keuningan sinten sejatine. Lamun Semar pengen weruh dilengene Semar. Dendang etan wis raina. Uduh, Eyang. Nyuwun agung pangapunten kula, Eyang. Semar, isun wong tua mung bisa ngelingaken, mung bisa nyadaraken Semar. Pengen lunga haji mung durung tekan waktune. Mong-mongen maning turun manon turun sekutrem. Kresna, inggih. Kondur sing kene Kresna. Semar aku raken Betara Guru kelawan Togog aja sampe genceng cewek wong karo sedulur ora pantes. Nggih. Isun balik ning Gunung Kelingi Semar. Kondreng sang yang menang. Semar ngapuraken Betara Guru kelawan Togog. Ayem dan terbenegara kengembang jaya mulia. Kembang wujude jaya kelas para kancak mulia. Bapak tuan rumah kang manggil kelas rombongan. Nyuwun agung mangapunten samudaya kelepatan ringgit purwa. Langan kusuma putra kula pada kondur. Gambel kepanggih melesana sewaktos. Tup jagat perwayangan. Tancap kayun kering gamelani rumyang.